Lah. Wah, sumbarmu kaya bocah megura anyar, kowe mondokmu ning ndi? Mbah kuwi ucape sapa sing ngucap? Sapa? Sing ngucap apa sing diucap? Wakul apa kae cah? Lho, kowe iki piye? Wong kowe iki jarene sekolah kok dalil kowe ora ngerti. Ungdur makola wala tangdur mankola. Ulah, kok kowe malah apal? Kudune sing apal ki aku. Wong sing jahat iku kowe kok malah sing apal kowe. Oh. Kene pinter dalil. Wayang merupakan warisan leluhur kita. Jadi wayang ini sangat perlu kita lestarikan dengan cara mengenalkan wayang tersebut kepada generasi-generasi muda.